Yo, Mister Madam Oase. Iya Mbak Lastri. Oke Mas Pamungkas. Oase klo ki. Iya, Mbak Lastri. Aku wis matur, yen mantep omongan ngantuk. Wis tak aturi, yen padha elani. Banjur ngonjok berangakean dadine kandir. Ora tak gagas penting iso tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Aja munamuni dalilmu kaya kiai. Ditokne wae 5 botol lenger dhewe. Tokne Mbak Lastri, ngurip mendem ra yo grosor. Yo. Lah piye karepmu? Sing penting ora bali. Ya mana ya Ji ya? Ojo cekatiku. Wis tak cukup kelelakonku. Pancen bener kandamu. Mergo siung rusak awakku. Yen wis mareh kanca-kancaku amanite asokor dake amanane ditinggalake. Selamat tinggal koncoku leren ondrugal. Adongakno kuat menco tobat tur dan salat. Amin ya Allah. Menco nendi ya? Wase. Ya didongakne menco ki ben ndang tobat tur ya salat. Gila wonge teko. Di wonge. Lastri. Ayo tak rungokne. Aku wis kandha aku wis matur yen mendem omongan ngantuk. Wis tak aturi yen padha kelani. Banjur ngonjok berangakean dadine kandir. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Jomo namuni nuturi kaya kiai. Ditokne wae 5 botol lenger dhewe. Manut aku apa manut sapa? Manut kowe. Mulane Iya. iku manut nanti omong ya. Piye to, Las? Aku rasa Sing penting aja bali lho ya. Ojo cekak hatimu. Wis tak
cukup kelelakonku pancen bener kandamu mergo cium rusak awakku yen wis mah wey kanca-kanca awan iki asal karabane aman demit ditinggal akeh selamat tinggal kancaku laran nondugal dongakno kuat aku tobat tur dan sholat amin dari pengiring ada enggak satu lagu kita undur diri ya